Budi Prato yang diuji Pati Pinangate Kabupaten Kabupaten Bumi yang berbulu. Cakap. Cakap Pak. Cakap apa nih? Oke siap. Silakan untuk berbaris selanjutnya di pengatur mohon tinggalan ini. Cukup diambil dari bawah ibu dan beberapa yang di depan yang lain bisa berbaris di belakangnya Manten. Ibu yang pakai baju putih menurut saya bisa berbaris di belakangnya Manten. Beberapa yang di depan, beberapa yang di depannya Manten. Jangan sumilah oleh sumikir tegur rahayu selamat kali kuasa Gusti. Sumilah ing jagat ing perlu datang mondo embur kanengyu. Ing perlu dadya pratandha kumurni sangyang sumang dewaning kabahagiaan sakala. Manjing ing atuluh sabda pandhita ratu. Sabda pangandikan pandhita Brahmana Raja Ratu. Pangandikane ratu tanpa walawati pindhoane Kresna kang tuwibing lancang seta lan kena dadi cati semisal kanggo saklawase yo bayiro kusumane kayu tahu tinjiro aendi pendi apa dia sirikas semisal kanggo saklawase saya cakap, saya cekal, saya lelo pindhakno sang Narapati hari sajogo raja sedina warsi tampur nganggo kula kanigara embo bersamaning nata yen to diwulung katon aku Prabu Mewah Prabowo aku tegas sebab edakan adiluhur Prabu Pinggo jejering Narendra Moko Prabowo salah awake iki lamun katon grapya para kadang wadoro kang berak lajur pengen raja pinanganten kaku mangkono kang ngabut busana pertak kumpul padha setone kaya kumpul nebo sakrawa kang ngabut busana kersa kumpul padha lan ing dalan kuwi para wasetra sini dia busana wis kumpul padha jurit tanah beda lan lagu bulan pengajaran kakal jujur priyo pun jujur ayo ada sendal semangat yang terlalu boleh nyanting sok-sok seret tunggu nobar wali koko banyak galak saudari seekor pangin ingkono salah akuan kang kowe bisa nobo bilang besiku caket pindah yo anyakati wujude kendhapa rencana kang isi tirta suci katon kambang tumambane Tripuspita Warna sarana dawuhipun kaki kemanten ini kemanten cekak situ ini bukan kembar mayat dulu Bang Mayang di depan, Bang Mayang di depan, Bang Mayang di depan sini, sini maju,
maju dulu Maya. Nah, maju. Pelan-pelan, ayo satu persatu. Yuk. Nah, leliru wujuding kembar mayang sekarat dimonco warna. Kayu lepu dewa daru. Paripurna leliru wujuding kembar mayang sekarat dimonco warna jengaken balang kebetak. Katonku melawi astane pinanganten putri hambalan dalam pinanganten kakung kang kawastatan gondang kasih gilir gumantos dalang hilalang risang pinanganten kakung hambalan dalam pinanganten putri kang kawastatan gondang tutur paripurnaning balagaton kalajengaken anjawat kasto dening tetuanggane kang sampun pinuji njenenganipun Bapak Putri Suta. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niat ingsun netepi sahadat pantepanata agama. Ora ihabi kang dadi telenging ati kang dadi pancering urip kang dadi lajeng Allah. Yo ingsun manungsa sampurna. Yen alam sinamana yen bareng jejeg jejeg iman Islam iki kemanten mbok sing kemanten sinepasan dan kelawan pangan. Amin. Sebelum paripurna anjawat asta kalajengaken tidak wiji dadi ambigu. MC Sakala pecah jumawa tiga ambyah wujuding ati go ing sadhuwuring bathara pinambaran sekar sama paripurna widak wiji ati go ing salajengipun kang garwa prameswari wiji samaran kang raka kanthi kebaing tresna jero batos bagi tahu pelan-pelan jejeri kalau bukti datang penjenengan kalau itu datang penjenengan kan namun penjenengan kan dapat pengayoman kula namun penjenengan kan kula tersingkang dia garwaku sing